Mas Herman kasih tanglet napa? Babkan warung napa ya? Napa bebareng riyen? Napa ya monggo? Warung nggih. Napa ngeten nggih. Nggih. Sebenarnya ingkang kula tanggutaken iki nggih kalau dibandingkan dengan yang jenengan sampaikan kecil sebenarnya. Urusan kecil karena urusan dunia itu kecil. Cuman pada kenyataannya itulah beban para jamaah. Yang saya amati para jamaah itu kebanyakan dibebani dengan urusan dunia. Urusan dunia, entah itu mencari nafkah, entah itu punya hutang gitu. Bagaimana upaya kita sehingga keimanan ini bisa maksimal. Walaupun beban itu secara akal itu berat. Tapi jika Allah memberikan pertolongan, saya yakin itu ringan. Saya yakin itu akan tidak ada artinya. Dan nanti solusi itu tidak terduga secara akal, tidak masuk akal. Nggih cekap semanten. Nggih. Alhamdulillahirabbil alamin Allah ingkang sanjang nggih. Panjenengan diciptakan kalian kula sebagai manusia. Sehingga wonten nggih nika sing nika urip ning donya kok golek donya, berarti wonge gendeng sampai ngoten. Mboten. Nggih niku hake mriku, tapi ten mriki panjenengan diciptakan oleh Allah sebagai manusia ten donya niki. Nggih panjenengan golek donya. Mboten napa-napa sing kathah wis, mboten napa-napa. Nggih, kok masih gak duwe titel, gak mondok, duduk santri. Wong iku sing titele kaya ngono kuliahe nang luar negeri. Ngomonge gak oleh golek donya, sampean wong bodho kok malah ngongkon golek donya. Nggih, olah napa panjenengan diciptakan ten donya niki? Walaupun Allah gadahi ayat, kuciptakan kau hanya untuk ibadah padaku jin dan manusia. Arabe ayate kula mboten saged. Makane kula jane butuh sing saged maca sing pinter syariate. Ya ngoten nggih. Lah niku mboten napa-napa panjenengan pados donya. Lek ibadah datang Allah, khusyuk ngadep datang Allah, wonten ndukur sadada sing khusyuk panjenengan seakan-akan mati hari sekarang ini. Niku lek waktu ngadep datang Allah. Lek sampean urip ning donya mboten golek donya. Wah, ya napa damel kehidupan nggih. Lah niku Mas Herman, sampean golek donya sing kathah mboten napa-napa, enten lebine sampean berbagi kali tanggoe. Berbagilah dengan janda-janda sing mboten saged pados ekonomi. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedekahno arek yatim piatu iku. Lah niku. Lah lek sampean mboten gadah terus enten tangga yatim piatu, sampean senajan saged nedha lari yatim piatu mboten saged nedha. Panjenengan pados mboten napa-napa, asal ibadah niki pados yatra niki wau panjenengan berbagi kalian sekitare. Aja dipek dhewe, aja medhit dhewe, ditabung dhewe, disengitno dhewe, aja. Lah niku panjenengan paringaken terutama ingkang disanjangaken umum dateng lewat Rasulullah. Nggih. Sampeyan sedekah lari yatim piatu niku Kanjeng Nabi ingkang ngengken. Lah terus kalih kula kalih panjenengan iki nggih, wingi-wingi menika ya Mas Herman nggih. Akhire nggih ngoten golek donya ngambang. Ibadah ngrungokno tok, gak ro pucuke, gak ro bongkote. Akhire uripe utampe utang-utang. Ngoten nggih. Sampai utang-utang panjenengan kalih kula nggih mantun kecemplung ngoten mantun nggih sampai sakniki dereng mantun asline kula. Tapi muga-muga panjenengan iki lek wis ngerti ilmune nggih, panjenengan pados donya sak benerane, mangke Allah ingkang gerakaken panjenengan sing olehne wingi-wingi menika nggih tertutup. Asal panjenengan iki wis ikhtiar nyambut gawe, mongko Allah ingkang sanjang kon wis ikhtiar nyambut gawe tak dadekno menungso ana donya. Kon wis iso ngrasakno keimananku, engko aku sing ngatur. Lewat endi Allah niki maringi donya asal panjenengan nyambut damel niku pun iman diitung dateng Allah panjenengan. Imane panjenengan sudah ikhtiar. Mongko menika panjenengan pados donya sing kathah.
Nggih, sampean wis nika mboten napa-napa Mas Herman. Lah lek panjenengan urip wis kados ngeten ngaos digoroi akhire kehidupan nyambut gawe wekno kula ae. Mboten ngoten, panjenengan tingali. Lek sing ngucap ngeten omahe loteng montore lebih dari 1 anake 3 5 duwe motor dhewe-dhewe napa pantes sampean paringi? Mboten pantes. Moko nggih kula sing maringi sampean. Tapi saiki niku kula mboten ada napa-napa diparingaken nggih ngapunten. Tapi kula pun nyepeng elmune mangke lek Allah ngendhaki kula diparingi ngoten, nggih kula saged ngayomi panjenengan saged lewat maringi sampean. Niki Rasulullah ingkang ngajaraken ngeten kapan Rasulullah nerima kek-kekane jamaah mboten wonten Kanjeng Nabi ten syariate dateng Allah ten ayate Allah melarat. Tapi kenapa Kanjeng Nabi kok saged maringi jamaahe, saged maringi tanggoe senajan non muslim. Maka ten Indonesia niki keimanan niki pun rusak. Ojo cedhek-cedhek wong non muslim wis basane kafir ngoten dikafir-kafir no malian tiyang. Nggih. Aja cedhak wong non muslim. Aja didongakno. Niku mungsuhmu moko berapa tahun dari zaman Belanda sampai sekarang yang Islam lirikan kali tiang non muslim. Kenyataan mboten Kanjeng Nabi mboten singen mboten. Non muslim enten pejah. Kanjeng Nabi dugi beto kurma niki sing disengitaken dateng Islam perilaku jahiliyah ngakune Islam duwe pondok nyampe to kados ngeten ayate Allah tapi kepentingan pribadi senengane ngemis nggih atus-atus panjenengan niki ilmune Kanjeng Nabi dari Allah napa kok disengitaken ngoten nggih kula mboten ngerti ngerusak ten Indonesia keimanane panjenengan sakniki pun semerap ilmune bahwa sampean niki mangke nggih lek enten non muslim pejah nggih sampean sawani niku Rasulullah niku lakune Rasulullah. Enten tiyang non muslim pejah nggih sampeyan ndongaaken mboten keteramine niku hake Allah panjenengan mung ndongaaken tok Kanjeng Nabi nggih ngoten. Moko kathah tiyang sing non muslim niku wau tumut Islam. Mboten enten paksaan, mboten enten nggih niku. Dadi ilmu niku wau Mas Herman nggih. Tata cara ekonomi ngadepi ekonomi nggih kuduipun panjenengan pun nglampahi kerja niku sampeyan nglampahi sak temenane. Nggih, pun jelas nggih. Dadi niki wau wingkinge ilmu yang disembunyikan oleh mereka yang mengaku cucu-cucu Rasulullah, darah-darah Rasulullah, kenyataan mereka bukan orang Arab yang di Indonesia ini. Mereka hanya menjelek-jelekan orang Arab, bahasa Arab, termasuk medit. Wong Arab ten mriko boten medit. Niku Arab sing asli, Arab Arabia. Tapi ten mriki panjenengan Mas kula mboten sanjang. Panjenengan pun ngerteni bahwa mereka ngaku orang Arab tapi enggak pernah sedekah. Lek sedekah kepingin diakoni. Nggih, kepingin diakoni. Atas-atas panjenengan, cek ngerti panjenengan. Sesungguhnya orang Arab itu sebenarnya apa? Orang Arab itu sudah dijelaskan di Al-Quran. Apalagi yang berdarah Rasulullah, kakek Rasulullah. Mboten tahu ngaku, tapi enten perilaku yang di Indonesia diberitahukan bahwa beliau ini adalah penerus perjuangan Rasulullah. Ndak ngaku-ngaku, cuma diperagakan dengan sodako. Lah niki sing cucune Rasulullah temenan, sing nasabe Rasulullah temenan. Mboten malah narik-narik ngene. Niku atas-atas panjenengan nggih. Dadi panjenengan ngerti sakniki sing Indonesia niki masih dianggap wali napa-napa nika nggih panjenengan pun semerap sanes tiyang Arab. Dadi panjenengan iki pun berpatokan jelas ten Rasulullah. Rasulullah nggih tetep berhubungan langsung waktu niku kali tiyang non muslim. Mboten napa-napa pokok mboten merangi. Panjenengan nggih ngoten, panjenengan lek ancene kerja dateng tiyang non muslim nggih Mas Herman. Mboten napa-napa. Damel ekonomi sampean. Biyen ndak ngajine gak ngono Mas Irul. Wong sing ana Indonesia iku lek kerja nang wong non muslim, murtad, kafir, munafik niku lha nika sing sanjang. Tenabawi. Kata madain Cina niku termasuk kursi-kursi sing lenggah. Iki mboten enten masalah.
Lah niku nggih. Angsal non muslim lek diperangi lek ganggu. Wong non muslim mboten ganggu nggih mboten. Malah Kanjeng Nabi ingkang sanjang. Sapa sing ganggu wong muslim, sing gak ganggu sampean padha ambek ngelek-ngelekno aku. Niku Rasulullah sing sanjang. Nggih, macam Mas. Lah niku nggih. Kadase panjenengan niki intine panjenengan cari ekonomi ten sinten mawon monggo. Asal lek panjenengan mangke diparingi kekayaan, berbagilah kepada anak yatim piatu. Niku Kanjeng Nabi ingkang nyuruh sanes kula mung nyampeaken tok napa sing disengitaken ilmu-ilmune tiyang Islam melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nika kula tiyang bodho sing mboten ngerti napa-napa sanes tiyang pendidikan, sanes tiyang santri, sanes tiyang pondok kados ngeten iki nggih kula imani secara mboten langsung melalui sholawat sehingga kula mudah dikepanggihaken Rasulullah lan wadatul wujud wali-wali Allah termasuk Romo Yai Hamid. Nggih pun jelas nggih ilmune nggih sholawat imani dhateng Allah. Maka kehidupan panjenengan, ekonomine panjenengan, kesehatane panjenengan mangke Allah ingkang ngatur. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.